Halo boloku, hari iki giling nonggone Pak Edi bolo. Kene antrine akeh pol bolo. Tak enteni karo ngowoh, karo udut, karo noto topi. Iya, keren kan aku. Iya. Udut sik bolo. Nah, iki aku wis bali. Bali iki roh sepur bolo. Mesti angker Bali iki mesti nemoni sepur iki bolo. Nah, iki langsung tak percepat. Nah, iki teko omah bolo. Nah, teko omah iki aku langsung tak persiapan banyu panas, langsung disok neng dandang bolo. Langsung dicidhuki neh ditambahi sing kebek. Aja terlalu kebek bolo. Separo wae. Mengko nak wis dadi bakal ngembang. Aja lali bolo dikai minyak sak cukupe wae. Iki langsung proses bikin sampel. Bikin sampel itu begini bolo. Ya ada semua orang itu punya cara sendiri-sendiri. Kalau cara saya itu seperti ini bro. Nah seperti ini diulet-ulet. Nah takarannya 1 sendok. Nah langsung diulet-ulet, dicemplungin. Airnya utamakan udah panas ya bro. Udah panas langsung dicemplungin, kasih minyak sedikit. Terusan langsung di osot-osot seperti ini. Nah seperti ini bro. Nah caranya ya kaya ngene iki bolo, iso dipelajari, iso ditutorial, iso gampang kan. Videone teko kene sik wae bolo. Kamerane ora kuat bolo. Lanjut part 2.